Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dematang kesanipun poro sesepuh bini sepuh ikan aku mastuti dematang pepoyaneng kau taman poro pangban pangbante projek pantes di lorat jiru tarsono ugi kunjuk dematang kesanipun sedoyo perlenggah kakung seputri ingkang kula hormati. Semoga sareng kedhungulan memuji wonten kasanipun Gusti mugi rahayu sagung dumati. Rahayu ingkang sami kempal makarti, rahayu ingkang hamengku gati. Salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillah rabbil alamin. Puji syukur monggo tansah kahaturaken wonten kasanipun Gusti ingkang mulya gesang ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Sehingga ing siang kangge mangke kita sedaya saged makempal derek asung pambagyo derek nyengkuyung keluarga besar Roko Mas Eko Suryanto Prawadini Mbak Ayu Dwi Tri Lestari ing kangge mangke keluarga besar Roko Mas Eko Suryanto ngawontenaken adicara tasyakuran kitanan kaputra pun Dimas Hanif Alfatoni. Kitan sampun kelapan rikala tanggal 22 Juni 2024 pikantuk donga pangestu sak sedaya pelenggah kang seputri kalis ing rubeda mangke yuwana neskala mboten wonten alangan setunggal punapa. Jinurung donga pangestu sak sedaya pelenggah kang seputri mugi-mugi pun Dimas Hanif Alfatoni dadosa putra ingkang soleh piguna tumrapipun tiyang sepuh nusa bangsa tuwin agami ingkang rinasuk. Lan iki kunjuk dumateng sanipun keluarga besar Kemas Eko Suryanto menawi Mbak Ayu Tari mugi-mugi tansah pinayungan rahayu basuki wonten kasanipun Gusti ginanjar yuswa ing kepanjang rejeki ingkang berkah awet anggenipun momong sedaya keluarga sukses di segala bidang yang beliau kerjakan. Kawula nuwun. Yo namit pasang kaliman tabi mugi linepat no ing sapu dendo demawai pang sami dalam sarincang saking kinan entertain siang kanggan mangke derek sowan nuhani pamundut saking keluarga besar Roko Mas Eko kena ngatur panglipun arep pilalah gergedian sampur sari sawata sedal ngantos mangke dumugi paripurnaning adicara siang kanggan mangke saking kinan entertain maker sarangan live streaming keluarga besar cerah foto ugi seneng kuyung para kadang-kadang saking Hanif Audio. Sadèrèngipun kalajengaken mbok bilih mangke anggen kula ngaturaken panglipur kathah kekirangan kathah kalepatan binaka wakil saking para kadang-kadang Kinan Entertain nyuwun agenging samudra pangsami. Kepareng kula tepang setunggal mboko setunggal seniwati ingkang sampun siaga saking para kadang-kadang Kinan Entertain. Ega sepeda asli mijil sakit telata gunung kidul keparang Jemenang ugi daerah tetepangan ingin mereka wonten Mbak Ayu Nuning keparang Jemenang. Oh, oh.
Namtu kunjuk keluarga besar Mas Eko menepati ini Mbak Tari sampun boten pangling malih. Tidak asing lagi untuk Mbak Nuning menikam nami kulon nembi sepindah menikah tetepangan. Sugeng siang Mbak Nuning. Sugeng siang. Alhamdulillah. Kinan entertainment. Kinan entertainment dari latihan ya. Amin. Latihan gila duit. Yoi yora. Masuk gantan bisa jadi dulu. Siap. Ye. Sinambung mungkur salat jengipun. Ingin asli sakit rata Kartosuro. Kabupaten Sukarjo kemarin Sumeneng wonten Mbak Ratri Velawati. Untuk para bapak ibu tamu undangan, jangan tertipu dengan face yang masih imut dan juga dedek piatek ingkang tinggi semampai, dikarenakan ini adalah 53 tahun. Ingkang angka tiga kepada Jumeneng, wonten Mbak Putri Anjani. Sedoyo artis saking Kinan Entertainment sampun kepareng Jumeneng sudah kita perkenalkan satu persatu tentunya bersama keluarga besar dari Cerah Foto dan juga ini siapa? Buntute Adinele Eko sing ragil wonten Dek Reza Novitasari. Allah ambali atur mbok bilih angin kalau ngaterang panglipur kata kekirangan kata kelepatan mewakili keluarga besar Kinan Entertain Cerah Foto dan juga Hanif Audio nyuwun agenging samudra pangsami Mbak Nuning Ratri Ferawati Putri Anjani Reza Novitasari.
Iya, terima kasih matur suwun Dek Sari, Mbak Anjani, Ratri Veramati dan juga tentunya Mbak Nuning Pambuko saking dulur-dulur Kinan Entertain. Anakku sing bako aja banter-banter jemblong yuk aja aduh turu ayo aduh digugah biasanya lur lur monggo pak monggo pak monggo monggo besok pinter aku mau kowe sing nunggono aja aku loh ayo loh ngincon engko ndincon kene karo kene iki do judek aduh ngetokke piro kene ngetokke piro yo arek Pak Sugeng, kirangan Pak D. Sugeng. Anu pripun Pak D. Niki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Ama apa? Jaluk piro ning, genah-genahe. Wes, gak kono. Jaluk piro? Wes gak kono Kendang. Aku ra wani tenang. Sing wani jenengan. Ya aku ki perkewuh lho. Lah aku genah sedulur. Biasane ku Mak Krisno, nak ora sedulur lak wani del. Ning anu Mas, Mas MC. Dalem, dalem nggih Pak nggih. Nek Nuning ku ya. Nggih. Ya ora ngekurke. Nggih. Ya kan bendina ki ya ora tau ngenehi. Aku jane pengen sing yuswane 53 wae lho. Tak gawake Pak. Heeh. Ya. Tak dol murah. 53. 53. Umur 53 melu maju kene. Ayo Bauti, iki mbok ketat digandeng. Jadi 53 umurku saiki ketemu selawe kan yo lumayan. Pas 100 widak. Selawe diwalik. Lho, nggih to Pak. Niki kabeh sini plastik Pak niki Pak. Kene kono maju ayo ayo ayo. Sini Pak. Mak cekelke, Mak. Kowe ora melu rene. Ya, kowe ora melu sene kene. Ditunggu. Heeh, wis to. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu bumi bapa kuasa kiblat papan lima pancer sing momong. Dompetku gawonen. Gek salin, Mbak, salin. Pahit. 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 Di titik. Ditinting. Yo kaya ora nyekel orangnya kok. Ayo bilang apa? Nuning rasa dine. Lah yo padu rono apa sing aku. Oh ya wis. Iki yo galake ra menyang siji iki yo. Monggo dilajengke Pak besok. Besok aku mulih. Lah mosok arek terus-terusan nang kene yo aku kerjane piye to Lik, Lik. Matur nuwun nggih sami-sami. Sehat lancar alhamdulillah. Dompete kene, Mah. Usahane makin Amin. Lancar. Hey, aku hey. Percaya dongamu akeh iki mesti ya ora kabul. Ngopo kowe iki? Ala usaha. Muga-muga rezekine lancar. Usahane lancar. Panjang yuswa. Amin. Pokoke napa ingkang dipun jangka saged kasembadan. Ning ning wis wis. Dongamu iki wis akeh. Ning ureneng sing angel. Judek aku. Wis kowe gek menengo. Kowe menengo tak opahi kowe menengo wae. Wis, mulih. Garwane Pak niku sing garwane. He he. Loh, piye piye? Bu, Bapak udah kok Ibu belum. Ya kok umpama ngono kuwi guru umpama kok ya. Bu. Bapak lo lang lu. Wis, Mas Damar Mancung Cinupet. Oh, nggih. Ha, mesake Mas Eko kae lho. Oh, nggih, nggih. Matur suwun nggih, Pak. Mas Eko mau ngudarasa iki jarene saiki sawerane berkurang. Juragane siji ki ning laut. Wah. Wow. Oh, sinten menika, Pak De? Ning laut. Ning ana sing makili lah kae garwane kae lho sing kae. Oh, nggih, siap. Oh, jadi wis dijapri ning Mas Eko. Juragane ora rawuh ora apa-apa sing nitip saweran. Alhamdulillah rezeki lancar nggih, monggo kang badhe rezeki lancar. Iki dompet tak lebokke kene ya Mas Eko. Hah? Pak De. Apik ya? Lah mengke nek niku kartu tole
Seanem lebet jenengan mboten. Wis teruske, teruske ayo, teruske, teruske. Matur suwun, matur suwun. Besok pintar sekolah dengan anak semono yen wis bisa jenenge pemandangan kok nyambut gawe alah kok engko kudu mlaku sama sing keri dhewe kemau dadi aku melu. Lho, biasane Pak De iki apa-apa saged tok. Awi Pak De. Biasane. Aku ora iso. Ya wis ngancani kowe. Lho, pripun? Cukurku. Kok jero. Iki mu wis diumumke urung. Napa, Pak? Dereng, Pak De. Yuswane mu pira? Wis kagungan garwa purung. Disetarakan, Pak. Oh, disetarakan. Kula enak mbet dereng. Bar kuwi dibubarkan. Yo. Ya. Seko ana. Pojokan parkiran. Sik tuwa alat kok, sik tuwa. Pojokan kae lho pojokan. Oh iya iya. Apa karep sing jenggotan lho. Yo, mah nganu nyradoki. Dhuwur mboyo laling isor arep. Arep ati jenggot. Isor dhewe. Isor dhewe. Isor dhewe Malang, Pak. Monggo. Cukurku. Yakin aku nek Pak Pak ngomong ora sepiro aku. Kiki Pak niki iki kan lho asmane luar biasa. Sinten? Pokoke tiba ya selamat. Dadalah. Kok kan pokan tanggungan ya selamat. Iya iya. Pokoke diubrak wae ya selamat. Padha sing pojok nika sing nyaron nika. Inten. Rabio ping 16 ya tetep Joko. Oh. Ana Joko nika. Joko ngadina? Oh. Nggih, Jan, Simbah. Mbah sinten menika, Mbah Kung? Kakak dong. Ya ampun, kakak. Gimana, Kakak? Kakak Kaldiman. Oh, ya ampun. Ya. Itu nak dulur sama Kakek Sugiono itu ya? Oh, tidak. Bukan ya? Tidak. Oh iya, ya ampun. Tidak. Kakak, ya ampun gimana, Kakak? Aduh. Kalau Kakak kok udah mengi. Bukan begitu. Dipanggil-panggil kok malah. Ya, anggir lewat ngambung, ya, lewat ngambung. Ya ini iki lho, garwane Pak Marti. Alhamdulillah, ya ngelung cel. Ya. Ora gowo apa-apa ya, asal di. Reti. Langsung dipindah haluan. Diteruske nggih? Nggih.
Kakak diteruskan ya, Kak. Masih kuat, Kak? Ngewel. Aduh, sudah geringgingin ya? Ya, itu yang Sila jangan amba-amba. Ya, ya bukannya nanti. Silanya amba, tapi apa? Itu karena kehalang toren. Oh iya, iya. Cuma kecil kayaknya. Eh, yuk tuh. Ayo. Bisa. Oh, kakaknya itu agak tidak berani gini. Ya, tidak. Karena sudah enggak lengkap. Iya. Gimana? Oh, tidak berani. Ternyata satpamnya banyak. Oh, iya ya. Banyak CCTV. Aduh. CCTV tuh bukan TV-TV. Ya maklumlah saya tidak bisa menangkap bahasa Indonesia. Oh, tidak apa-apa. Ya karena saya iya. Ya. Di Jakarta baru 3 dina. Ya karena saya kan belum patia kulina. Iya, jadi ya gratul-gratul deh. Iya. Gua enggak mudeng. Yeah.
Mugi-mugi konjak kagem Dek Hanif tentunya dan juga keluarga besar Mas Eko maupun Mbak Tari. Yeah.
jan-jane goreng. Oh, yeah.